bantere sejo, bantere kepinginan, ora bakal iso bedah bentengi takdir. Pengen banget bus, sak pol polin. Iku ra iso bedah atau ora iso ngubah takdir. Nek gambar kene kene ora iso bedah bentengi takdir. Maksudnya ora iso ngubah takdir. Sing iso ngubah takdir kan Gusti Allah ya mulo iki. Sejane iki sejo sing kaya ngapa bantere nek Gusti Allah ora ngersake takdire berubah ya ora berubah. Allah santai wae. Lha. Sing penting nyuwun karo Gusti Allah, njur. Apa wae iki ditampa wae benar. Sawabikul himami latahruku aswarol akadari bantere cita-cita utawa apa ya, ya banter ya, bantere kepinginan cita-cita iku ora bakal iso mbedah bentenge kodar, bentenge takdir. Wallahul muwaffiq ila komentar. Wallahu a'lam.